Iki lho Cah, tak sepilno sambel kacang bumbu lontong tahuku pas untuk orderan Jumat berkah. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin yo. Iya yo Cah, iki lho bumbune sambel kacangku. Yo iku ana kacang sing wis digoreng terus ditambahi karo lombok. Lomboke mbok gawe mentahan iso, mbok godhog sik iso, mbok goreng yo iso. Terus ditambahi irisan bawang karo jeruk sambel utawa jeruk pecel niki lho Cah. Nek bahane wis lengkap kabeh langsung diulek ae. Iki ben diuleke gampang, tambahi karo kuah lodeh, terus lanjut diulek sampai lembut. Nek dirasa diulek kurang lembut, tambahi meneh dudohe. Kowe yo iso ganti Cah nganggo banyu anget. Nek pas ora duwe jangan lodeh. Lho, nek ditambahi dudoh diulek sediluk lembut leh. Bar ngono kita tambahi kecap. Nek kowe duwe nem kecap sak liyane siwalan kaya nggonku yo gak apa-apa Cah, iso dienggo. Tapi memang rasane luwih khas kecap iki Cah. Bar ditambahi kecap langsung diulek, diratakno ae. Bar ngono langsung jegurno ae tahune iki mang sing ape dienggo sambel. Aja lali dipenyet-penyet yo Cah. Bumbu sambel lontongku wis siap, langsung ae iki tak irisno lontonge. Iki alhamdulillah entuk orderan via TF gawe acara Jumat berkah. Jarene sing pesen iki mang dhek pesen 30 porsi Cah, ape gawe Jumat berkah. Sing pesen yo ora wong daerahku, iki yo wong adoh, wong daerah Jakarta kono lho. Ujuk-ujuk aku dikabari, "Mak klunting, Mbak, pesen 30 porsi iso gawe Jumat berkah." Lah yo jareku Cah, engko lek ku ngirimno piye lho wong lontonge engko rak yo bosok nek dikirimno Jakarta. Lah jare sing pesen Cah, "Ora Mbak, engko dumno tangga-tanggamu ae." Oh ya alhamdulillah Cah, rezeki ora nggon-nggoni. Matur nuwun karo Gusti Allah lan karo sing pesen barang, berkah barokah, muga lancar rezekine, sehat awake lan berkah barokah karo sing adol, karo sing dikeki pisan Cah. Amin, amin, amin. Dan nek kowe seumpama ape order ya iso Cah gawe acara Jumat berkah. Monggo lho. Lah iya lek ku crito ket mang gak krasa kok wis karim bungkus sitok iki. Nek ape dienggo Jumat berkah ngene iki dadi bumbune ya tak pisah Cah. Nek ape dipangan sak wayah-wayah kan yo iso. Piye praktis le. Engko nek ana sing takok, "Mbak, kena apa kok bungkuse godhong jati kok gak nggo styrofoam utawa kertas minyak?" Nek ning daerahku ngene iki Cah, godhong jati gawe minjuk panganan ngene iki jarine rasane luwih enak, luwih sedep jarine lho ya. Ora krasa leh kumincu iki wis ape bar, langsung iki siap tak dumno ning nggone tangga-tanggaku. Pancen iki amanah Cah, dadi yo tak dumno ora perlu tuku. Iki gratis Cah. Lah kan wis dibayari karo sing pesen Cah. Alhamdulillah nek ngene iki bakule yo seneng, sing didumi yo melu seneng Cah. Matur suwun sing sampun order.